Aku loro kok. Wedok kabeh. Kembar to. Siapa jenenge? Nini Irlina karo Nunu Irliana. Celukane Nini karo Nunu. Celukane siapa? Nini karo Nunu. Nek sing Nini kulite putih kaya buke. Lah Nunuke wireng. Dolan ning omah to ben ngerti. Nek sing Nini putih kaya buke kulite. Lah Nunuke wireng. Nunuke wong lanang teko sing digoleki kok Nunuke lho. Padahal ayu Nini. pinter Nini. putih Nini. anggere nek wong lanang rono Sing digoleki Nunuke, Mas. ya Mbak. Jangan ranggo tempe bosok ra enak. Lah nggih enak ta, Mambu? Gonamu iki urung bosok. Semangit. Lah iya. Sing penting doyan rasa omong wae. Iki kok mbutewo. Apa? Rambute dawa, iki pikirane ora sing-sing to. Lah le muni mbut ngono kayane. Mbak mbutmu wae. Ayo mbutmu wae. Rambutmu dawa. Aku nek ngono ya duwe. Litmu ning, kulitmu kuning. Heeh. Jenengan? Apa aku? Limuceng. Ah iki ketara banget kowe. Ketara ngopo? Lah apa limuceng iki? Tali kenceng. Tali apa? Ora ana sing tak taleni kok. Tapi sing njiret kuwi. Iki wae. Heeh. Ah iki ora sandangan Jawa kok. Lah yang sepenting aku nyandekke tali lho. Iki soceng sondo. Lah iki lagi apa? Iso kenceng iso kendul. Sebab apa uyah kok asin? Sebab ancene banyu segara ki teko asin terus ning kono kuwi mengandung mbokmu kuwi. Alah. sebab di situ ada molekul. Alah molekul untumu pucet kuwi. Ya sebabnya apa banyu segara kok asin? Sebabe mbok dilat. Jajal rambut dilat lah yang lagaruh asin. Pintere Bocah kene ae. Bocah kok iso pinter. Ya, Wong iya. bedekan kok moh kalah ngono ki nyapa jajal awakmu. Lah iki kok iso lampu ke sebab apa padang ini ki. Sebabnya mengandung aliran listrik. Alah keliru. Enek diesel. Diesel nyetrum mbokmu. Setrum. Alah setrum ge nyetrum mbokmu. Lah sebabnya apa lampu kok padang? Sebab mripatmu melek jajal lak merem. Nah, pet. Tunggalane laut lho kuwi. Kok bocah ki kok rumangsaku. Bedean kamu apa? Terus Bojoku ki getak. Piye? Kan tak USG jare wedok. Heeh. Wedok tenan ndrale. Bojoku ra betah ro, digertak. Grubiak. Ayo nduk ndang metu. Dalane selanggo gantian ropake. Wah anakku langsung perucut metu. Lah Tenan wi. dalane selak nggo gentenan. Karo pake. Lah Pak iki bojomu. Ya bojoku. Bojomu ki kulinane lewat ndi engko tak tututane. Anake cukup loro. 2 cukup. Wah, dadi pegawai kabeh. Alhamdulillah. Dadi meri, Nduk. Ning aku dhisik ya barang kebacut. Lah tak tekokke Mbak kok anake loro apa? Ikut KB. KB. Namanya KB itu keluarga bercelana. Keluarga berencana ora bercelana. Arep mbok rencana nek ora padha bercelana, ya tetep meteng tak omongi. Diomongi kok. Aku wingi ning masjid karo Pak Mudin. Enek kirik dilatih sikile. Ya ampun, najis niku hukume. Ya ora wong pekok kowe ora tau ngaji. Nun sewu niku najis niku. Aku karo Pak Mudin ning masjid enek kirik dilatih sikile. Najis. Ora. Anek kirek dilatih sikile. Lah kirik sikile kirike dhewe kok. Nyapa nek najis? Ngongkon wong salat kuwi. Lah sikile Pak Mudin. Lah karo sikil kuwi ning masjid. Lah ku tekon aku karo Pak Mudin ning masjid enek kirik dilatih sikile. Sikile kirike dhewe. Waru-waru doyong manglung neng kali. Ayu-ayu moblong. Sing ayu moblong kok merak ati. Sanda japit dudu bakia. Panggonane nylempet rasane enak. Dino minggu sing tak tunggu. Terus? Kowe ngajak Terus? jajan sate asu. Kowe ngajak mlaku-mlaku. Repe piye repe? Mangkeloni aku. Mangkel aku. Lah ya saking ora dikeloni aku mangkel. Oh, ngono. Ya. Ya Mbak, jajan sate asu terus kelon ngono ya. Iki acara apa to, Cah?